Napa malih Bu Guru kok dereng mlebet-mlebet, mbok menawa kesepen jadwal? Laras prayoga menawi panjenengan boten ngendika kados makaten kita kedah ngajeni dhateng guru. Kita minangka siswa punika ngajeni dhateng guru senajan panjenengan guru rawuh. Sugeng enjang Bu. Sugeng enjang Bu. Laras sampun lali tata krama ing ngarepe guru ta? Nggih Bu. Laras, monggo panjenengan ngangsulana pisakan punika. Lah gampang Bu, jawabane wong kuwi ngene tok kok. Wong aku ya wis ngerti. Laras prayoga menawi panjenengan nganggo sekolah. Lah kowe kok sok pinter atri ora iso ngajari aku. Laras, tadi diwajib ilmu juga. Untuk punika memberakan dari punika. Menawi panjenengan menika bangsa, yang kami terjadi aku masih mengatakan. Sama panjenengan menunjukkan paring sekolah ta? Mboten Bu Guru. Bisa kemawon, kita bingkasan hormati tiang sanes. Aku melakukan datang guru, kita terjebak hingga belum. Leres laras, kita sami sinau mboten namung aksara lan ukara nanging ugi tata krama pisan. Bu Guru, kula nyuwun pangapunten. Kula sama sembrono lan mboten ngajeni. Wiwit semenika, kula badhe sinau ngagem basa krama lan ngajeni kanca-kanca ugi guru. Nggih Laras, punika sampun dados pelajaran wigati. Elinga, unggah-ungguh punika dasar gesang bebrayan.